Ocap kacarita duk nalika samono ana salah sawijining patembahe kang kasuwun dening Sang Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit ingkang dados rebutan Raja Sewu Negara minangka Raja Kutha ana raga salah satunggalipun Raja muda tlatah para ingkang gagah prakosa sing paradosa ingkang sekti manapura pepatah tegas bapak alune desi sate jarikno Sewan dengan gede pati kang sesulo sang pati bujung watok sang hujan gantung
Nadyan kolotan korupo nanging ora nedoni mateng katigang ati gunung Derakan kritaning dening Sang Prabu Lono Sewatana oh Ger, kayak metu kabeh ger. Durasi ini saya cepet ger. Yo. Semar
Jos. Kok bilang ibu hilang? Bukan anak hilang, ibu hilang. Dari warga Getuk, Bu Yulaika anaknya menangis mencari di depan sana. Sambung ketemu. Bu Yulaika dari Getuk, anaknya tertinggal. Pak Bos, cepat no saweramu Bos. Wong panggongi wong suge-suge, tak dongane panjang umur, seger waras, rezekine akeh. Sing duwe hajat panjang umur, seger waras, rezekine akeh. Tapi yo ning pantese to, Bu. Ayo Mar, wayamu mau tunjukne kebisaanmu Mar. Iso motokno Mar. Aso, kuraimu wis celoneh ngono kok. Ora rasa dipecut, Mbak, rasa dipecut, Mbak. Kok malah saya nemen to, Mar. Raimu malah saya nemen. Sabar, sabarin nggih, Bu. Bah, nekane Semari ya wangel jobku akeh ning Jakarta ora nggih. Nyapa wi ning Jakarta ki ngopo? Job apa? Leles utih. Ngemis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bah, alhamdulillah. Niki alhamdulillah. Niki hajate napa Mas Joshua? Iki wau kajate ulang tahune Ibu Soni. Oke, siap. Ulang tahune Ibu Soni. Ibu Soni. Nggih to? Wis muga-muga panjang umur. Panjang umur. Seger waras. Seger waras. Rezekine akeh. Rezekine akeh. Wong panggongi tak dongane wis pokoke sugih kabeh. Pagong. Amin. Lah nggih Pagong to? Ya, kok Pagong. Pagong gitu. Oke. Siap. Ditone atraksine sik piye-piye Mas Joshua? Ora ngopo-ngopo. Wong kene iki wong sugih-sugih. Cepakna sawaramu, Bu. Pukul. Ayo Mas. Oh, sing kendang ya oh. Oh.
Kowe temar kok iso plotrok ngono piye? Samane kuat gak to Mas Mar? Saman kuat ora? Wong lagi munggah lan jejeg nene. Wong ketokane ya gedhe ngono lho. Awake ya gedhe ketok lek rasa. Lah gedhi tok iki Mas. Lah iya. Sing cilik apane? Kucure. Pukul Mas. Ya tukang kendang iki lho. Kendangnya lho. Kok malah mata-mata nih. Lha. Malah ngurusi korek barang dulu. Ya pukul Mas. Rai iso mancep. Kok iso mancep ki lepah lho. Ya ampun. Kuwi lho pikir-pikir go kancamu ki lho. Ki mau rong pemanasan Mas ning mburi iki. Pikirno. Nyapa kok iso ngono ki mau. Nyapa? Lho. Nyapa kowe iki lho. Oh, lah cangkemmu mengandung diesel. Sik Mas, tak dudune sing tenanan ya iki. Iki Oke. Tenanan. Iya. Ngasiran tenanan ora tak tabuhi lho ya kowe. Sik to suwalmu unjukno to, Mar, suwalmu unjukno. Suwalmu buri lho unjukno. Oh, gak ngecek bisa. Yo. Rita potongan yang meriah, bro. Mai. Nyapone. Tuh. Lah aku nyapu Pak. Lah ngopo kok kowe nesu ki ngopo? Lah iya. Tuh. Ora ngeneki kirane mau. Lah nggih to, Bu. Lah nggih lho, ngetokne dibone tokne lebone. Jek tabung lho, Pas. Dalam. Halo, sawermu disiapin. Ada Lah, iki lho. Lan raine lek drenges langsungan. Eh. Bagus ya ampun. Dipacul raimu kowe kok malah lamak. Nyapone. Gak iki bose ya toh. Bose lanange urung iki Pak Agus iki. Masa. Ah, ya toh Pak. Matur suwun Pak, sampean muga-muga panjang umur, segemara segene kowe kae. Hah? Terah yo bose LBB iki ora anu. Ora sepele ya toh. Sepele. Ya, gini sih. Ayo Mas, atraksi ini ditokne. Hah? Ora atraksine ditokne ae, kowe ra atraksi. Lah atraksi piye lho soalku cuwek. Kok dadak. Iya toh. Ayo pukul Mas. Ayo Mas. Wis ta wong kene iki duwite tokno, Bu. Ayo. Atraksi guyon nonton. Buleni lagi. Pak Agus. Sing duwe langgeng wayu budaya. Joshua. Busoni sama nurung loh. Busoni urung. Ya. Dosa.
Wes tak janju. Pak, Ganong anak ra ini sosoklat. anu ambune ingin mang letong, Pak. Hah. Lah terakhir kene iki diangon lho. Lah ya, soalnya Mas Joshua lho iki. Bisa. Aku yo eling Bisa mar. Lho ya ta Ya. cakep. Tarono. rokokmu urung. Tarono. Isa. Mandar rokok. Ya oke, ayo jajalan. Kok muntah dikekne mic iki lho. Ora ngono ne. Ra iku bentut e. Kuwi raimu wis pates diluku. Ayo. Kula lek niki pancen kalah, Bu. Iya toh? Iya. Iki tak tumpuk 5 no atraksine piye iki? Masuk nggih, Bu. Iso tenang. Oke, iso. Ya Iso, tapi tenang. kalau mbake sing gedhe kok kamu tenan masuk. Nyawer pura kok. Sing di. Mbak sing di. Kalau mau ngamat budrek sini loh. Ngomong amat Brexit iki. Wah, duduk. Ayo Mas, tumpuk 5 Mas. Paracetamol. Ya ta, Bu. Solek pengen neh iki atraksine urung kabeh. Sok nanggap neh. Iki masalahe banteng iki ya kok Tuban, kok Lamongan, kok Surabaya. Ganteng kok Ya toh. Tuban. Kucingane ya peh ora sepele iki. Soale langgeng payu budaya lagi. Pukul! Joshua! Woi, Pak Gus, monggo budalne. Ya. Hei, rokok murung loh. Ya,